Niki awal juz 12 nggih, Pak. Niki awal juz 12 nggih. Niki Allah wasofa nafsa. Arrofa nafsa. Allah mengenalkan dirinya sendiri. Ini rungokno tenan nggih, dados wonten teori teng ilmu tafsir. Niku jenenge teori tanazulat. Ya, teori tanazulat itu teori orang di atas kemudian seakan-akan di bawah. Ya, jenenge napa? Tanazulat. Tanazulat itu kata turun. Allah niku zat yang sangat-sangat kaya dan penguasa alam raya ini. Dan tidak tersentuh oleh makhluknya. Ewa semanten. Allah itu ingin dikenal hambanya dengan memperkenalkan diri bahwa saya ini yang menciptakan langit bumi, saya yang mengatur hujan, saya mengatur angin. Sehingga lewat Allah memperkenalkan diri ini, Allah berharap manusia itu mau mengenali Tuhannya, ya, mau mengenali Tuhan. Sebab itu ulama itu berpendapat sebaiknya orang itu mengenalkan jati dirinya supaya jelas. Allah yang Tuhan yang nggak butuh pengakuan saja mengenalkan dirinya nopo sendiri. Mulane wong iku yo kudu diutang sithik-sithik, tapi aja akeh-akeh, paham? Jare Imam Sawi, kok wong nak ra diutang iku malah sombong. Tapi nak diutang mari bingung. Lah, sombong mbek bingung ku cara dosa gede sombong. Mulane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung ambek bingung. Dosane sombong ku gede. Mergo Pangeran ngistilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, Allah ngistilahno zate iku man dzalladzi yuqridhullaha qardan hasanah. Sopo ya sing gelem ngutangi aku, jare Pangeran. Lha wong Pangeran ora butuh makhluk, kok ngistilahno zate. Sopo ya sing gelem ngutangi aku? Nak gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh. Manane ngutangi Allah misalnya nyumbang kebaikan, cek madrasah, cek ulama sing mulang, cek masjid tapi sing digo sujud, ora sing pagere. Ini perlu kula terang, wong saiki wong bangun masjid itu pagere apik tapi kamar sing nggo sesuci elek. Ketoron sing bangun ra iso ngaji. Ini penting kalau terangno. Jadi wong niku kudu ana butuhe. Pangeran sing pangeran ae ngistilahno dzate. Iku man dzalladzi yuqridu wa qardon hasan. Aqrada yuqridu maknane napa? Ngutangi. Sopo sing gelem ngutangi apa? Padahal jelas Allah itu ora butuh utang. Yang kamu berikan ke masjid dan madrasah itu milik Allah, tapi Allah nyukuri. Dianggap wekmu sing dikekno Allah. Terus Allah matur nuwun, innahu ghafurun syakur. Syakur akeh matur nuwun. Ini pelajaran bagi kita semua. Mulane Nabi iku badhe kapundhut, iku jek ninggal utang. Ambek wong Yahudi bisa. Lan kula nggih nate dipameri tiyang, "Gus, bapak kula mati alhamdulillah gak diutang." Terus piye? Terus mlebu swarga. Nah, aku seneng mati diutang, gak usah ya ben kaya umume wong akeh. Rata-rata mati Nabi ku diutang. Lah, aku nak mati seneng diutang, tapi ya jaga. Nggo syarat ngono ae, napa? Lho, Nabi ra afdhalul khalqi, kabeh ahli tarikh sepakat Nabi was wafat tuh gak ada napa? Utang. Gini ku gadekno 30 wasaq ya, semacam cara saniki gampangane ya 10 kilo beras. Nabi itu untuk nafkahi keluarganya harus gadekno baju rompi teng tiyang nopo Yahudi. Iku gue pelajar. Nah, kalau nanti mau tentang Ihya ngeten, dan itu semua kitab fatwane ngoten. Saya dapat ijazah dari guru saya sampai Nabi itu ngendikan ngeten. Al anbiya wal ulama yajruna majran nas. Kena ulama tenan, iku yajruna majran nas. Kaya umume wong. Nah, teng Ihya takbire wasairu bisairid du'afa sairul anbiya. Berperilaku dengan standar kaum du'afa, umumnya orang itu kayak para nopo nabi. Di Nabi badhe kapundhut itu ngendikane iku ora ana lara kaya kapundhut. Padahal wali-wali ini umat Nabi do kapundhut kaya wong turu. Tapi Nabi piyambak kapundhut sakit. Mana kula nu kadang-kadang ya kepengen, kadang-kadang kepengen mati iku ya rondo pas apik lah. Tapi kadang-kadang ya ora, ben go karep Pangeran. Mergo manusa iku susu gawe takrif. Saya itu punya tetangga banyak daerah. Ketika ada kiai mati dino Jumat, dipuji sungguh langit. Seakan-akan yang mati tidak Jumat itu tidak keren. Ya kulo kan pembela orang awam. Nah, aku mati asal gak wae wong sarapan ngono. Aku wae wong sarapan ngel-ngelno, napa? Ngel-ngel. Kono di konco cah Pasuruan, ini kisah nyata. Dia itu lama jadi kiai tunggal, senengnya ra karuan, gak di pesaing. Ngono mati yo dekne tahlilan poin untuk salam tempel akeh, mergo gak duwe nopo pesaing. Suatu saat ini lagi sarapan 20-an, ono wong mati. Ngamuk deh. Ya dia cah mati wae sarapan. Akhirnya dia ngerti, ternyata kiai akeh luwe enak, mergo pas sarapan ora kudu dekne sing diparani. Gak wani lunga dekne, mergo kiai tunggal. Grono wong wis lara nemen ora wani lunga. Mergo dekne kiai napa? Terus dekne sebenarnya enak kiai akeh wis wani lunga, perkarane ora ana aku ya ana. Iya. Terus tak omong kiai-kiai sing fanatik mati Jumat. Mati Jumat biasa, gak apa-apa ya tetep apik, tapi biasa, rasa mbok dewa-dewa. Kok saged, Gus? Sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat iku kapundhute dina Senin. Ayo, sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Jumat apa Senin? Ya ngono, Kanjeng Nabi nabine wong akeh cek Senin cek Jumat biasa wae. Karena eleke wong angger duwe kebanggaan mati ra diutang bangga, seakan-akan wong liya iku salah mergo mati. Wong biasa. Nggih, sing tenanan ku ikhlas iki nek urip Pangeran sing Pangeran ning Islam dzate man dzalladzi yuqridhullaha qardhan. Mulane ulama-ulama udah biasa ngaku ngalim. Kok Pangeran mengenalkan dirinya. Nabi nggih ngumumno ana Rasulullah, aku Rasulullah kok mbok bantah. Kula biasa ngaku kula niku wong alim kok mbok bantah. Kecuali kayak sak dhuwure alimku oleh bantah. Saiki sementara ya anut. Mergo nek ora ngaku wong ora ro identitas iku sapa? Kan gak jelas. Mulane tenggene Sarah Ihya ana wong alim ditakoki, kula niku mboten saged napa-napa. Oh, dimaki-maki ulama. Kowe iku ulama, maca Quran, maca hadis. Nek sing maca Quran ra roh apa, terus sing roh apa iku sapa? Akhire ya wis nek ana aku alim, lha ya ngono bener ya aku alim. Karena Allah itu arrafa nafsa, Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu. Sampai Allah nantang, nak kira percaya aku sing gawe, ya dudohno sing gawe iku sapa? Aruni madza khalaqu minas samawati wal. Pangeran ku fair. Qul ara'aitum ma tad'una min dunillah. Aruni madza khalaqu. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa? Pangeran angennya itu entek ngamen. Ma asyadtuhum khalaqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya Pangeran. Mulane kena dadi ulama kudu wani nantang. Ojo kok ulama kudu santet wedi. Aku bolak balik ditantang dia. Jenengan tak jajal wan terus. Ya wani, tapi sing mati kowe tak omong ngono. Jajal lah wis nyantet aku. Tapi nek sing mati kowe yo jajal sik. Ora wani. Pangeran di perhitungan, bodoh-bodoh mateni aku, udah mateni kowe, ora ono gunane. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan, tradisi. Aruni, Aruni itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan. Nah iya tak akoni ke Pangeran. Jadi Pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon buktekno. Aruni itu ngertekno. Mulane masyhur ya tenggene juz 13 napa juz pinten niku sing napa. Ketika orang kafir menganggap Lata, Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan, dari Pangeran, nggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan. Tapi saya minta satu hal, itu namanya siapa? قل سموهم. Ya, apa قل سموهم? Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu agar mlaku-mlaku wong ya manusia. Lata, Uzza namanya juga batu. Terus ketika ada Pangeran, أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من. Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada? Sekarang sampai saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan, kenapa Lata di sini dekat Ka'bah? Dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Wong Pangeran kok di terus? Di itu objek, Pangeran itu subjek, Pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, di Pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus itu matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok aman di terus. Pangeran yo yang meng. Pangeran kok di. Ya itu aneh. Malah dari Pangeran mau takok أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من. Jadi dari cara ngomong itu kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu muyassar. Ciri utama kebenaran itu apa mu? Mudah. أم بظاهر من القول. Nah, terus بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu, kalau anak-anak kecil ditanya, "Silahkan kamu mejamkan mata." Sana anak kecil mejamkan mata. "Coba kamu minta permen sama Tuhan." "Ya Allah, saya minta permen." Kon melek neh. "Dikasih enggak?" "Enggak, Bu." Nanti dipejamkan lagi. "Coba kamu minta permen sama Bu Guru," terus dikasih satu-satu. "Dapat enggak, Nak?" "Dapat." "Yang ada Bu Guru apa Tuhan?" "Bu Guru, Tuhan enggak ada." Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu itu orang kafir merekayasa, disebut بل زين للذين كفروا napa? مكر. مكر itu rekayasa. Terus ngeri. Nah, kita hidup di dunia, terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama nopo? Sama nopo? Rekayasa. Di buktinya nak Pangeran ono, aku dungo ya ora tau disembadani. Nak Pangeran ono, ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong nopo? Wong karuan langit bumi gaweane Pangeran kok. Buktekno Pangeran kok ambek nasibe dekne. Nasibe dekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasibnya dipertaruhno untuk mencari nopo? Tuhan. Bukti nak wong Islam ora bener melarat-melarat, sing wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener iku wong kafir. Wong Pangeran kok dikaitno urusan nopo? Urusan nopo? Nasib. Itu keliru sedanten. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, ya dadi wong sugih, ya dadi wong melarat sing sopan. Pangeran mawon ngistilahno dzate من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Dawuhe Imam Sawi وهذا من تنزلات المولى. Ini termasuk sopan santune Pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Lalu kalau pengen mati ya itu kok ora roh takdir kula mati Jumat bosen ya Setu ora apa-apa, kula wis santai wae. Sabtu cek Ahad. Sing penting ora wae sarapan wae jare. Sarapan kula sing penting ora wae apa sarapan. Ya kok sama nak mbok delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top iku sampe nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kapundhut koyo ngono kerasa. Nabi ngendikan fadilahe kapundhut Jumat. Nabi piyambak kapundhute. Akhirnya kiai-kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Bener Gus Bah, tak angen-angen. Musim promosi kapundhut Jumat malah kapundhute. Tapi Nabi ora tau ngendikan promosi kapundhut Senin. Ya mergo Nabi ne wong akeh. Mulane biasa, ya urip biasa, ya ora usah berlebihan. Nabi ku nak ngendikan utang wis entek ngamek. Wong mati diutang hisabe ngene-ngene wis entek ngamek. Tapi Nabi kapundhut ku diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Cuma do keterusan nggih, niku perkarane ra keterusan. Kulo nu apal hadis kata, ini kita hadis bin nikmat. Nabi ini unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Ini Nabi rawuh kan nyolati mboten purun. "Apa teman kamu ini punya hutang?" "Iya ya Rasulullah, dinaroni, punya utang 2 dinar." Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan, lalu Nabi ngendikan ke sahabatnya, "Shollu ala sohibikum, kamu harus nyolati saudara kamu ini." Rumah ya. Nabi tidak nyolati. Jadi Nabi ku unik. Sekarang sama saya tanya, andai kan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele, sehingga umat sing kakean utangi bahkan sak dhuwure asete. Iku padahal utang mesti ono dzalime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didzalimi. Kan kadang ya utang sama orang yang ndadekno bangkrute sing diutangi karena dikemplang. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati gak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus tidak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang nggak kebenaran itu, kata ulama-ulama, sebaiknya tokohnya itu tidak usah ikut nyolati, niru Nabi, tapi umatnya disuruh nyolati. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang nggak nyolati. Kalau nyolati, orang mati ini lho sing oplosan. Tapi buat tentang kula mus beda desa wong minyak wong ya. Orang mati oplosan ya ora wani nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi janazatul muslim itu berhak mendapat sholat dan orang muslim mati itu wajib disolati. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalahnya yang gerbong terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati, wong kabeh GR tokoh ora nyolati kene. Nah, sing wong alim-alim akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu. Nabi itu memang hukum itu berawal dari Nabi ngendikan "Shollu ala sohibikum". Nabi sendiri tidak sholat, tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Malah itu fikih ana istilah tauziul hukmi. Hukum itu bisa separuh, yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati. Yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong itu gak mati secara suul khotimah. Ya wes, akhirnya ya wes, ada yang nyolati, ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi gak nyolati. Abdullah bin Ubay Nabi diaturi sholat, ya sholat. Bahkan anak Abdullah bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni napa kafane ini, ya Nabi ngidoni. Terus nyuwun jubahe Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Ini Nabi dicoplokno jubahe jadi dipakai kafan. Sampai santri ora tau nonton jubahe Nabi go kafan. Abdullah bin Ubay bin Salul sing munafik dipakai jubahe Nabi. Ini Nabi ya nuruti. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali sampai sudah di depan jenazahnya Abdul bin Ubay, baru ada ayat "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum". Mat, kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar sharih mansus jelas. Nah, nak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok menganggap kafir munafik. Lho, untuk wahyu ko ndi? Senang, Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik, saya tidak mau sholat. Lah, kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Wong sul khotimah sing pirsa Allah tok. Nak rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah. Nah, kita seorang mungkin setelah itu sahabat siapapun munafik apa enggak, sahabat nyolati sama orang-orang tabiin. Karena wilayah siri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho, Nabi ono sing ngandani, lah aku. Mulane, Gus, mati suul khotimah, matine wae krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa ae, wong Islam itu salati ngono ae, ora repot. Soal tunggu sepuro Pangeran ora ya potongan donga-donga ora mandi ya ora ero. So, kowe maksudno ya ora mandi, kene nyolati ora mandi, padha ora mandine. Cuma gawe iling-ilingan nak hak jenazah muslim itu mendapatkan. Kalau dene salat mayit itu sing untung ya sing nyolati, wong jare Nabi mati iku mau indah. Ya barokah nyolati wong oplosan. Nauzubillah, muga-muga orang ini kan ngono kan lumayan kan, terus wedi. Muga anak putuku ngono piye cah, ya Allah, matur nuwun Gusti, anak putu kula ora narkoba. Tapi dereng kados napa mboten kan, terus akhirnya kan jadi khauf, jadi napa? Khauf. Barokah khauf terus. Ya terus apik. Jadi eling-eling ya. Mulane pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Ya, tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolat. صلوا على صاحبكم. Masyhur. Jadi ini pengertian nggih kula jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon عرف نفسه. Dia mengenalkan dirinya sendiri bahwa saya menciptakan langit. Kowe nek iso ngaji ya kondo. Nek duwe ya kondo. Jadi duwe kula mboten gadah, ngel wong. Kula nanti kula hitung. Kenapa orang Indonesia tidak maju? Ku diantaranya mergo nanti duwe ora kondo. Ora وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Ngel-ngel wong akeh. Misalnya saya punya santri 10, wali murid 10 sowan saya. Misalnya kalau kondo, aku alhamdulillah duwe duit. Duwe 2 juta, berasku ya akeh. Kan gak kepikiran kiai ku mangan ta ora. Tapi nak kiai namen sambet, kiai ora kaya PNS, PNS ngono digaji tetap. Nak kiai ora jelas, kadang duwe duit, kadang ora. Wali muridnya kan terus mikir, iki pas duwe duit ta ora. Kemudian pas kukur-kukur, iki nang mangan. Tapi cara kula nak duwe duit ya kondo, di ilmu ya ngono. Kula niku iso maca Fathul Muin, iso maca Fathul. Kula bolak-balik, yo duwe sanad. Ya Gus, kula kepengen ngaji Fathul Qorib. Akhirnya sing ngaji kula ya kuwata. Tapi nak kondo bodoh, ora iso ngaji kan ora ono sing ngaji. Tapi rasa kondo kan wis ketara. Maksudnya iki nak iso, maksudnya bakal nak iso kok. Maksudnya nak iso iku kondo, وأما بنعمة ربك nanti nikmat iku kondo. Nak ora kondo kan jadi repot. Lah, kiai wong ora maju iku gara-gara ora kondo. Merasa ndak mampu. Oh, nanti kalau hitung kalian konco podo alim, nanti kalau hitung. Alumni pesantren itu tiap kabupaten itu menurut saya itu ada 1.000. Pondok itu ada Lirboyo, Sarang, Tegalrejo, Sidogiri, pondok-pondok besar itu. Itu yang 800 atau 900 itu merasa tidak bisa. Akhirnya gak mulang. Merasa tidak bisa atau kurang bersih atau kurang apa. Wong sing PD mulang kau terjemah, sing akhirnya gawe aliran ra iso ngaji tapi PD. Mulang nganggo FM, nganggo wong krungu. Tapi bareng aliran iku dekne ra cocok komentar. Ora iso ngaji kok mulang. Ya iso ngaji ra gelem. Coba kalau orang 90 dadi dai kabeh ku ambles sing nganggo FM FM. Nggih mboten? Lah, barang angger gak muncul, sing muncul wong liya, karena ilmu itu kayak kayak fisika. Kalau ruang kadung ditempati satu fisik, pasti yang lain tidak menempati di ruang itu. Lah, sekarang ruang publik itu dipenuhi paham-paham yang nggak benar karena yang nggak benar itu berani ngomong. Yang benar mungkar-mungkar. Dari gak layak kayak jadi kasus kayak ngomong santri gak jadi ajak mulang madrasah. Sibuk mergawe, sebenarnya mapan lagi mulang. Terus mapan malah lali agama, ora trimo lali mulang. Ya kula merasakan. Kanca kula yang lebih sopan ketimbang saya, gak ngaku alim, terus uripe khusuk. Iku gak duwe santri kathah kados kula. Kathah kula. Kula ngaku ngalim biasa. Cara wong kan kuwatire takabur. Sing niat takabur sapa? Takabur urusan hati. Sing roh sapa? Ya takabur kowe, kok saged. Lah, kula ora tau ngaku ngalim takabur. Gak ngaku ngalim akhirnya kan kowe gak mulang. Kira ngaku ngalim mergo piye? Ya mergo ora ngaku alim tawadhu. Ya berarti kan ngaku tawadhu luwih sombong timbang aku. Orang merasa aku ora iso apa-apa, Kang. Itu kan berarti dia merasa dirinya tawadhu. Merasa tawadhu itu lebih sombong. Wong kok ngrasa tawadhu. Ngene ning Hikam ono kata-kata من أثبت لنفسه تواضعا فهو المتكبر. Orang yang merasa dirinya tawadhu itu hakikatnya adalah orang sombong. Karena tawadhu itu harkat paling tinggi. Tawadhu itu harkat paling tinggi. Lho, ono wong kok ngrasa tawadhu فهو المتكبر, ya dia itu yang sombong. Kayak kowe duwe dhuwit 100 juta, kula niku urip kula nggih sak mlampahe. Mlampahe piye? Akhirnya wong njaluk sumbangan ra wani, wong muni melarat. Dadi wong ngaku melarat terus ngel-ngel wong akeh. Lah, intine wis ngel-ngel wong akeh. Mulane bar ngaji iki sing kok kandha wong-wong kowe ngalim, kowe sugih, engko wong gak tetep roh. Alim mbok sepiro, sugih. Orang itu pasti tahu proporsinya, ora usah kuwatir. Mosok misale Rugen ngaku alim terus kula wasaken ya ora ngarah, tetep wong ngerti porsi ini. Paham ya, terus ini penting. Mergo Allah piyambak mengenalkan dirinya sendiri dengan segala kekuasaan. Rasulullah nggih ngaku أنا رسول الله، أنا نبي لا كذب, aku nabi ora ngarah dimaklumatkan. Imam Ghazali nggih ngoten, ketika ngarang Ihya diumumkan bahwa saya sudah punya Ihya. Said Zabidi yang nyari Ihya itu ketika Ithaf selesai itu semua ulama Mesir diundang pesta besar. Belum ada pesta sebesar pestanya Said Zabidi ketika menyelesaikan Ihya. Wah, itu nyembelih berapa sapi, semua ulama diundang. Ora kok saiki resepsi ini gegere ra karuan. Ya jenenge resepsi kita. Mulane kita jenenge Ithaf. Ithaf itu sajian, tuhfah itu sajian. Iki sajian untuk orang-orang takwa. Lho, kula cara duwe dhuwit ke bareng-bareng kitab ya ape syukuran, tapi umatku ngene kan harus mikir. Mikir. Biasa dulu ulama. Saniki wong salah paham. Jadi nyongkone nak tawadhu iku apik. Padahal wau من أثبت لنفسه تواضعا فهو المتكبر. Mergo tawadhu itu مقام رفيع. Kasta tertinggi dalam hidup napa? Tawadhu. Kalau orang mengklaim dirinya tawadhu فهو المتكبر. Berarti dia adalah orang yang mau sok takok iratan. Badhe teng Wonokromo, teng Bidukan pundi? Wah, mboten ngertos kula. Mboten ngertos detaile. Ngono kok terangno kena. Mosok sak bodho-bodhone sampean takoki kula sak carane salat sepundi. Misalnya kira iso terang kono lene masjid nek melok makmum sesuai ra iso. Ora kok kula mboten saged sami mawon. Carane salat ditampa Pangeran piye? Jawab ya, pokoke ikhlas. Lah, carane ikhlas pundi? Wah, selatih terus sesuai ra ikhlas. Mboten nak cara jenengan. Wah, ana carane wong akeh pokoke ngono. Pokoke terangno, ora iso las pokoke. Pokoke terangno. Keliru Allah. Pokoke Kanjeng Nabi seneng. Oh, yang kena wong tak kaya agama jawab wis anggere. Anut wong akeh. Ya wonten tiyang takoki Nabi. Pangeran ning ndi? فأشارت إلى السماء, cah wedok amat. Pangeran teng dhuwur. Mbek Nabi itu bener. Ya wis bener. Padahal kita tahu secara tauhid menunjuk tempat Tuhan itu tidak boleh karena Tuhan itu منزه عن الحلول والجهة. Tuhan itu bebas arah. Tapi ono sahabat takoki, Pangeran ning ndi, Jeng? Nduk, teng langit, Kanjeng Nabi. Ya, jare Nabi sih yo. Ya karena wong muni nyebut langit itu pokoknya Pangeran ning dhuwur. Dhuwur iku gak ino. Timbang dijawab di sini kan malah nanya. Oh, sok Pangeran ditunjuk. Utawa dijawab ngene, enggak ada tempatnya. Lalu di mana? Malah panjang kan. Soalnya di atas ngono wis. Kulo iki ditakoki anak kula sing SMP, gara-gara itu ada guru non muslim senengane itu bikin keraguan pada anak-anak, takok. Orang Islam itu tidak jelas kalau ditanya Tuhan bilangnya enggak punya tempat. Itu cah-cah SMP kepikiran, takok biha anak kula. Anak kula jenis tasbih. Biha takok kula. Pak, sebaiknya jawab gimana? Ya bilang di atas saja. Karena ini yang bisa kita pahami secara secara fitrah manusia. Makanya istilahnya Quran itu أأمنتم من في السماء. Allah mengistilahkan dirinya tuh أأمنتم من في السماء. Apakah kamu iman من في السماء؟ أن يرسل عليكم حاصبا. Yang jelas Allah resminya mengistilahkan zatnya itu من. Fis sama. Zat yang ada di langit. Istilah resminya Arsy juga di atas langit. Ar-Rahmanu alal arsis. Kemudian kita di internal Islam menjelaskan Allah itu tidak butuh tempat. Oke, benar itu. Karena tidak butuh tempat, Allah itu khalik, tempat itu makhluk. Tentu khalik tidak butuh makhluk. Ya seperti itu saja. Tapi kalau kamu bilang Allah nggak punya tempat, mesti orang masih ngejar. Lalu di mana? Pokoknya di mana-mana. Lho, banyak. Malah bingung tapi. Wah, pidato ini Pak Zainuddin jadi NU gak di mana, oh, gak kemana tapi di mana-mana. Bangunnya pangeran kau NU tapi gak kemana tapi di mana-mana. Ini urusannya itu. Jadi sekarang tuh kepikiran gara-gara anak-anak mulai ditasyakuk ya, ada ngalami diragukan dalam beragama. Kalau eling balik ning Quran hadis, istilah resmi ini Allah niku, pokoknya istilah yang dhuwur. Kowe nak donga nggih menengadahkan tangan ke atas. Cara kowe di nasib piye-piye, mbok sing ning dhuwur piye ra roh. Nak wong Jawa mbok sing ngecat lopo. Malah Pangeran kok ngecat barang, malah repot meneh. Pokoknya sing penting kowe nglafadzno lafadz sing nunjukno takzim. Saya ulang lagi, sing penting kamu mensifati Tuhan yang menunjukkan takzim. Rasah mbok mafhum kalau Tuhan di atas berarti bertempat, kalau bertempat berarti butuh tempat, kalau butuh tempat berarti ora istighna, berarti ora qiyamuhu. Iku ora kowe tau ngaji, Kang. Iki bakas wong ora tau ngaji. Senengane kok bakas sing jelimet-jelimet. Mulane kula suwun, Allah nak nerangno dzate nggih sederhana. Aamintum man fis sama, aamintum man fis sama. Wa huwa alladzi fis samai ilahu wa fil ardi ilah. Kadang Allah nerangno wa huwa wa fis samawati wa fil. Jadi Allah itu ya biasa saja. Aku yo ono. Anakku yo ning langit, aku yo ono ning bumi. Tapi aku itu sitok, qul huwallahu ahad. Ya sudah seperti itu. Jadi kalau dicoba tenan, waduh. Kalau suwi ra kepikiran, kalau tau kita waras. Kalau nembe ini cek SMP SMP ini ya kepikiran juga. Allah itu di mana? Sekolah yang hadis bahwa ada amat ditanya Nabi untuk ngetes dia mukmin ndak. Ketika ditanya aina Allah, fa asyarat ila sama. Sama Nabi dibenarkan. Ya sama Nabi nopo? Dibenarkan bahwa Allah itu di atas. Tapi kira usah mikir, lalu Allah duduk di kursi. Kursinya itu dari singgah sana gini, terus buletan, itu ora usah mikir. Nah, Imam Ghazali lah mikir gampang. Aras itu diciptakan Allah, kursi juga diciptakan Allah. Kalau diciptakan berarti aras dan kursi yang butuh kudrohnya Allah, bukan kudrohnya Allah yang butuh kursi yang aras. Ya semono ae, biasa ae, ora usah ribet. Wong aras masih yo kondange kaya ngono diciptakan. Kursi yo diciptakan. Nah, bangsa di wis pokoke yo di itu objek. Daripada kayak muni Allah ada di mana-mana terus cilik-cilik malah takut. Rak banyak malah disimpul, waduh, repot meneh. Kalau di mana-mana dia nyimpul nih. Kalau gitu banyak. Malah repot meneh. Yo nek tasawuf malah bingung nonne. Allah ada di hati, baru saya malah repot meneh. Nah, makanya Allah sekarang mensifati dirinya, sanut Quran ya, sanut semacam-macam. Allah itu sapa? Zat yang menciptakan langit bumi. Allah itu siapa? Yang bikin bainal bahraini hajiza. Allah itu siapa? Yang yujibul mudtarra idza da'a. Allah itu siapa? Yang wa yaksifus su. Ya sudah seperti itu saja. Jadi menerangkan Allah itu terangkan lewat reputasi Tuhan atau ahwal ya, atau af'alullah, bahwa Allah itu yang menciptakan langit bumi, yang ya sudah seperti itu. Hindari ngomong Allah sing mengarah ke hulul dan jihad, bahwa Allah itu butuh tempat, butuh apa. Eling-eling ya. Jadi kalau suwun sing ngaji kula niku nyifati Allah kama wasofa nafsa, sebagaimana Allah mensifati dirinya. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah.